Mungsuhmu iki mau sapa? Ratu Panjang Gribik Prabu Serang Trenggana. Ya Prabu Lumbung Silayur. Iki mah mbok kapake. Tak candak. Tak sabetke ning bumi. Ya lah wujuding menungsa ning wujudan kaya ngono kuwi apa kuwi. Yen omah dudu omah. Yen kandang dudu kandang. Kuwi apa kuwi? Jumbuh kelawan arane Prabu Serang Trenggana ya Lumbung Silayur. Iki mau mbok tancepke ning bumi. Ilang wujuding menungsa. Iki ana pewujudan kaya dene omah ning dudu omah. Kandang ya dudu kandang. Iki arane lumbung. Lumbung kuwi apa? Lumbung kuwi ya omah. Ning omahe pari kanggo nyimpen ya kuwi pari. Jaman kuno makunane Yayi, yen to sakwise panen pari kang tinandra tengah sawah, yen to wis dineni dipe garing dilebake jroning lumbung. Mengkono ya kanggo nyimpen pari. Lah sing kanggo memalangi aja nganti ana rubeda sarta aja nganti ana kang agru-agru wujuding pari. Dilambari kayu jenenge kayu tawa. Wah, nek cara saiki nyuwen-nyuwen. Ayo wis ora jamane. Wis ora jamane, lha mulo bola-balik no jaman kelakone to. Saiki ora ana lumbung, upama ning lumbung ya ora kanggo wadah pari sok wis kothok. Parine ora digawa mulih dadekake dhuwit ning sawah. Lah mula nganti Wang Bathari Sri iki sedih rak ngono to. Ngono ya ngono ora dadi ngopo ning anggone ngurukti nggone ngupakara. Mu ya sing temen tumemen supaya tanduran kuwi mau ya bisa
ngurakapi karo kabeh umat rak ngono. Iya. Ya wis, dintene dhisik iki mesti isih ana kancane. Dadi ana wujuding naga. Ning kok wis pedhot buntute. Ora kuwi sapa? Iya. Waleh-waleh menapa sinuwun kula menika putranipun Kanjeng Rama Prabu Sirang Trenggana. Kula kenging diamastani kula pun Nila Taksaka. Rumiyin kula menika nggih wujuding manungsa. Nanging nggih karana kasureng adreng ing manah parikedah kula menika keyung-yung kepencut kaliyan Wang Bathari Sri. Ngantos kula pancakara kaliyan mengsah kula. Kula wujud dados sawer kados ngaten menika mongko padatan. Kula menawi wujud sawer menika menawi sampun inggih pangsul dados jalma menungsa malih. Sak menika mboten saged sinuwun. Sababe kowe iki wis cacat. Wis tugel buntutmu, pedhot buntutmu. Kowe kuwi mung kari nyuwun ana ngersaning Gusti, karepmu piye? Wah. Nadyan to kula menika mboten kelampahan garwa Wang Bathari Sri ning kula kepengin caket ngating kemawon kula sampun trima. Saestu sinuwun. Tenan? Inggih saestu. Yen pancen kowe lahir batin, malah aku tak rewang-rewangi tak pulihke buntutmu. Kowe puliya kaya jaman iki wis. Ah! Wah, ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa upami. Sampun saged wangsul buntut kula sinuwun. Ya. Ning kanthi prajanjen Nila Taksaka kuwi aja jeneng Nila Taksaka. Kowe tak jenengake Ulasawa. Ulasawa. Ya. Kowe gaweanmu njaga katentremaning sawah. Yen pancen kowe tresna karo Bathari Sri, sawah kuwi tunggunen. Yen ana ama patenana. Upaminipun yo kabeh ngomong. Tak pasrahake kowe dadi kowe rina wengi caket karo Bathari Sri. Oh lah ngaten. Balane bapakmu bangsane ngomong kae. Entekno, cekap wonten kula.